Segenap jajaran pengurus Nahdlatul Ulama PCNU Kabupaten Purbalingga, MWCNU Kecamatan Rembang nih, segenap ranting Suryatan Autan Filiatan, ugi panomipun GP Ansor, sahabat-sahabat yang saya banggakan, sahabat-sahabat Banser, IPNU IPPNU, Muslimat Fatayat, tidak ketinggal aparatur pemerintah dari kabupaten atau kecamatan atau bapak lurah, wali murid, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, wonten dalu menika kita saged muwajahah, bertatap muka dalam rangka Lailatul Ikhtitam Tasyakuran Pondok Pesantren Miftahul Ulum. Boten wonten halangan setunggal napa kemawon, senaosa wau sonten dipun guyur dengan hujan. Mugi-mugi dados sababiyah ijabahipun dalu menika. Langkung-langkung wau sampun diwiwiti takhtimul Quran, bacaan sholawat lan lintu-lintunipun, semoga menjadi sababiyah turunnya rahmat wonten dalu menika. Sedaya ingkang gadah hajat mugi dipun kabul dening Allah. Sing gadah penyakit dipun sarasaken dening Allah. Segala macam Covid saat ini, terakhir apa, Pak? Omikron, wis sak ome, sak siwone, sak ponakane, muga-muga enggal ilang saking bumi Indonesia. Sing amine kenceng, muga-muga utange lunas. Semangat. Iki ketara seragame urung lunas iki. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pondok pesantren adalah lembaga tertua, pendidikan tertua yang ada di bumi Nusantara ini. Pondok pesantren sudah mengawal peradaban bangsa Indonesia lebih dari 600 tahun dan telah melahirkan banyak tokoh-tokoh besar, termasuk para pendiri bangsa ini. Sampai hari ini masih berkontribusi. Tradisi pondok pesantren dimulai di Nusantara, Pak. Di Yaman, di Hadramaut itu mulai ada pondok pesantren atau ribat zamanipun Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi Sohibu Maulid Simtuduror, kurang lebih 150 tahun yang lalu. Di Indonesia sejak para mubalig pertama masuk di Indonesia sudah mulai mendirikan pondok pesantren, karena pondok pesantren ini awal-awalnya diambil dari tradisi leluhur kita. Jauh sebelum Islam masuk sudah ada sistem pendidikan semacam pesantren namanya Mandala atau di kemudian hari disebut padepokan. Santrinya disebut cantrik atau dalam bahasa Sanskerta sastri, dipimpin oleh seorang resi, begawan, mahaguru. Nah, sistem itu sudah ada. Ketika datuknya Wali Songo, Mbahe Wali Songo yang pertama masuk ke mriki asmane Sayyid Jamaluddin Husain Jumadil Kubro, masuk ke Pulau Jawa, beliau berasal dari Campa. Campa niku perbatasan Kamboja, Vietnam. Kalau dalam literatur Arab nulisnya Syamfah, ada dalam kitab Rihlah Ibnu Batutah itu ada, atau suku Cam. Sampai hari ini alhamdulillah suku Campa mayoritas masih muslim, masih Islam. Islamnya sama dengan kula jenengan, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akidahnya derek Imam As'ari, madhabnya derek Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Sayyid Jamaluddin masuk ke Nusantara mulai dari Aceh, nyisir sampai ke Pulau Jawa. Saat itu Pulau Jawa ada kerajaan besar. Yang pertama Majapahit, Mojopahit di zaman Sayyid Jamaluddin pada puncak kebesarannya karena dipimpin oleh Prabu Hayam Wuruk. Prabu Hayam Wuruk ini putranya Putri Tribuana Tunggadewi binti Raden Wijaya, sang pendiri Mojopahit. Nah, punya putra namanya Hayam Wuruk, punya Mahapatih yang luar biasa disebut Gajah Mada yang terkenal dengan sumpah palapanya. Sayyid Jamaluddin masuk ke Perigi membawa rombongan. Kemudian karena beliau berasal dari bangsawan Campa, masuk langsung ke Trowulan. Trowulan niku ibu kota Mojopahit. Ketemu dengan Prabu Hayam Wuruk, kemudian mencocokkan silsilah. Karena kebetulan Prabu Hayam Wuruk cucunya Sanggrama Wijaya, Sanggrama Wijaya menantunya Kertanegara, Prabu Kertanegara, raja terakhir Singasari. Ternyata salah satu dari putra atau putrinya beliau niku nate dipersunting oleh Raja Campa dan menurunkan neneknya Sayyid Jamaluddin Jumadil Kubro. Nah, dicocokkan silsilahnya, ternyata masih kerabat Mojopahit. Sehingga Sayyid Jamaluddin diterima sebagai kerabat dan dikasih tanah perdikan. Tanah perdikan itu tanah tanpa pajak di daerah Trowulan, dekat dengan ibu kota Mojopahit. Mulailah beliau kemudian mendirikan padepokan ala Nusantara. Padepokannya ala Nusantara, tapi isinya pelajaran agama Islam. Jadi Islam yang dinusantarakan, dijawakan. Nah, mulai dari beliau. Beliau mempunyai putra-putra beliau yang derek dan Pulau Jawa antara lain Ibrahim As-Samarkandi atau yang Jawa menyebutnya Ibrahim Asmoro. Sayyid Ibrahim Asmoro niki disebut As-Samarkandi karena riyin ngaji hadisnya di daerah Samarkand, Uzbekistan, daerah Rusia yang sekarang sedang perang. Maka disebut Ibrahim As-Samarkandi. Niku bin Jamaluddin Jumadil Kubro. Mangke Sayyid Ibrahim gadah putra yang pertama Ahmad Rahmatullah Kanjeng Sunan Ampel. Putra yang kedua Maulana Ishak. Maulana Ishak niki seorang santri ahli ilmu hikmah. Suatu saat ketika beliau sedang dakwah di daerah Blambangan, Blambangan itu Jawa Timur bagian selatan. Waktu itu rojone asmane Prabu Menak Sembuyu. Gadah putri cantiknya luar biasa, ning sakit, Pak, si loro. Ditambah loro ini ora mari-mari. Akhirnya diadakan sayembara. Sing iso nambani nek lanang pak dipek mantu, nek wadok pak diangkat dadi putri kerajaan. Iseng-iseng Sayyid Maulana Ishak derek sayembara. Ternyata berhasil. Akhirnya dinikahkan dengan putri Prabu Menak Sembuyu, asmane Dewi Sekardadu. Dari perkawinan ini melahirkan seorang putra yang punjul sebuah, ganteng luar biasa, okay. Bayi yang luar biasa. Wong Jawa nyebutnya Raden Paku atau Raden Samudro. Nama Arabnya Maulana Ainul Yakin, kelak disebut Kanjeng Sunan Giri. Putra yang ketiga namanya Ali Murtado bin Ibrahim As-Samarkandi. Ali Murtado terkenal Kanjeng Sunan Mondoliko atau Raden Santri. Mangke punya putra santri pendekar, asmanipun Sayyid Utsman Haji. Sayyid Utsman Haji sempat menjadi salah satu Senopati Mojopahit. Terkenal Kanjeng Sunan Mundung. Kanjeng Sunan Mundung menurut Maulana Habib Lutfi Sayyidina Borobudur, guru kula, dan itu sudah diseminarkan, adalah bapaknya Raden Umar Said alias Kanjeng Sunan Muria. Jadi pantas nek Sunan Muria panggonane ten pucuk gunung, pasti beliau seorang ustadz, seorang kiai, seorang santri yang digdoyo. Jenengan bayangkan munggah Gunung Muria sakniki mawon kados ngeten. Apalagi zaman Kanjeng Sunan Muria. Naik turun beliau membawa gamelan karena beliau salah satu profesi alat dakwahnya adalah dalang. Koyo apa kerkoso di zaman itu. Nah, ini pasti seorang yang punya power besar. Nah, pantes putrane Kanjeng Sunan Mundung. Nah, putranya Sunan Ampel yang lain Mahdum Ibrahim, Kanjeng Sunan Bonang. Sayyid Ja'far Sodik, Kanjeng Sunan Kudus. Sayyid Qasim, Kanjeng Sunan Derajat. Adiknya Sunan Ampel yang terakhir asmane Muhammad, dijuluki Kabungsuan karena disebut yang bungsu, bin Ibrahim As-Samarqandi, dipek mantu kalih Brawijaya kelima. Nah, sebutan Jawa nih Adipati Handoyo Ningrat. Adipati Handoyo Ningrat mangke punya putra namanya Ki Ageng Pengging alias Kebu Kenongo. Gadah putra Raden Mas Karebet alias Joko Tingkir alias Sultan Hadiwijoyo. Gadah putra Pangeran Benowo. Joko Tingkir mangke angsal salah satu putrinya Raden Fatah, ibunya Dewi Asikoh binti Ahmad Rahmatullah Sunan Ampel. Gadah putra Pangeran Benowo. Benowo gadah putra Benowo Thani. Benowo Thani gadah putra antawisipun Pangeran Mas, di antawis putranipun Mbah Mutamakin Pati yang nanti kelak menurunkan ulama-ulama Pati, termasuk salah satunya Al-Maghfurlah Romo Kiai Haji Sahal Mahfud, Rais Am Jamiyah Nahdlatul Ulama. Nah, di antara keturunan pun Pangeran Mas, Mbah Abdurrahman Sambo Lasem. Mbah Sambo Lasem menurunkan ulama-ulama Lasem, Rembang, termasuk di antara keturunan pun Mbah Ki As'ari. Ki As'ari bukan putra Hadratus Syekh Ki Hasyim As'ari, pendiri Jamiyah Nahdlatul Ulama. Jelas kamu betul? Nah, dari mulai Sunan Ampel wau, dari mulai Sayyid Jamaluddin berarti Bayi Sunan Ampel sudah mendirikan padepokan atau pondok pesantren. Nah, kemudian diteruskan oleh Syekh Ibrahim As-Samarqandi, diteruskan oleh Ahmad Rahmatullah Sunan Ampel. Di antara santri Sunan Ampel wonten Raden Kusen alias Panglima Jimbun nama Cinanya, alias Raden Fatah bin Brawijaya kelima. Niku sejak kecil derek Sunan Ampel. Kenapa Raden Fatah Islam sejak kecil? Karena ibunya asmanipun Tan Siu Banji, putri Cina dari Champa, sudah muslim. Sehingga Raden Fatah dari kecil sudah muslim, sudah Islam, derek Sunan Ampel di Mentah dari kecil. Kelak beliau akan jadi raja pertama Kesultanan Demak. Kenapa dipilih oleh Wali Songo? Karena beliau bin Brawijaya kelima. Nah, beliau kemudian menjadi menantunya Sunan Ampel sehingga punya putra Pangeran Sekar Sudolepet, Adipati Yunus, Kanjeng Sultan Trenggono, nggih. Kemudian Haryo Penangsang, sedaya niku lahir saking putrinipun atau istri Raden Fatah binti Sunan Ampel, Ahmad Rahmatullah. Putra Brawijaya yang kemudian wonten asmanipun Raden Bondan Kejawan. Raden Bondan Kejawan masuk Islam, kemudian menikah kalih Dewi cucunya Malik Maulana Ibrahim, putrane Raden Kikang Telingkas. Gadah putra asmanipun Getas Pendowo. Raden Getas Pendowo gadah putra Ki Ageng Selo sing terkenal nyekel bledek. Ki Ageng Selo gadah putra Ki Ageng Genis. Ki Ageng Genis angsal Nyai Sofiah atau Sabinah, cucunda Maulana Ainul Yakin, putune Sunan Giri, gadah putra Ki Gede Pemanahan. Ki Gede Pemanahan gadah putra Danang Sutowijoyo atau Raden Mas Ngabehi Loring Pasar. Beliau di kemudian hari pendiri Kerajaan Mataram. Jadi semua santri, Pak. Pendiri Kerajaan Mataram yo santri, pendiri Kerajaan Pajang yo santri, pendiri Kerajaan Demak yo santri. Itu peran pondok pesantren. Kulo tak cerita sing luar Jawa, kok sampean ngiling-ngiling angel, Jawa wae dikit lagi. Oke. Nah, Raden apa niki Seno Kanjeng Senopati ketika beliau sudah menjabat menjadi sultan berjuluk sama dengan Raden Fatah, Sayyidin Penotogomo, Senopati ing Alogo, Sayyidin Penotogomo alias Kanjeng Senopati atau Raden Sutowijoyo. Gadah putra Pak Sultan Anyakrowati, Panembahan Anyakrowati, gadah putra Raden Mas Rangsang alias Sultan Agung. Ini sultan terbesar dinasti Mataram. Nanti gadah putra Amangkurat awal, Amangkurat 1, Amangkurat 2, Amangkurat 3, Amangkurat 4, baru kemudian pecah menjadi Paku Buwono 3 dan Hamengkubuwono 1 atau Pangeran Mangkubumi. Nah, ini seluruhnya berasal dari pesantren, berasal produk dari pondok pesantren. Nah, sing Jawa Barat cari pundi? Putrane Sayyid Jamaluddin yang ditinggal di Campa namanya Ali Nurul Alam. Sayyid Ali Nurul Alam gadah putra Abdullah Umdatuddin. Abdullah Umdatuddin suatu saat menikah dengan putri Mesir. Manten nandar sik seneng-senenge, durung sempat, durung gadah putra, ditinggal mati. Dalam keadaan sedih beliau tafakur, angsal isyarat diken teng Mekah, ken mangkat haji, nanti akan ketemu dengan calon istri yang baru. Dituruti hasil istikharah itu. Setelah rampung haji, suatu luar biasa, ketemu seorang putri cantik yang luar biasa, mirip istrinya pertama yang wafat. Bareng diajak kenalan, ternyata sanes yang Arab, tiyang Jowo, putri Pasundan, putri Pajajaran, namanya Nyi Mas Rara Santang binti Prabu Siliwangi. Lho, kok iso putrine Prabu Siliwangi wis muslim? Wong Prabu Siliwanginya juga sudah muslim. Karena Prabu Siliwangi nama kecilnya Pangeran Pamanah Rasa itu ketika beliau sedang melakukan pengembaraan turba ke daerah-daerah sampai ke daerah Kerawang. Dan Kerawang wonten pondok pesantren tadi, pondok pesantren tadi yang diasuh oleh Maulana Hasanuddin alias Syekh Qurra atau Qurratul Ain. Disebut Syekh Qurra karena beliau ahli baca Quran, ahli qiraah. Siapa Maulana Hasanuddin atau Syekh Qurra ini? Beliau masuk ke Pulau Jawa sareng angkatanipun Sayyid Jamaluddin. Dados Sayyid angkatannya Sayyid Jamaluddin ten Kerawang wonten Syekh Qurra, ten Gunung Putri, ten napa nih, daerah Banten, daerah Banten Kulon nggih. Wonten niku Cilegon, ten Cilegon wonten Sayyid Aliyuddin. Ten Cirebon wonten Syekh Datul Kahfi atau Syekh Kahfi atau Syekh Nurjati, jauh sebelum Sunan Gunung Jati. Nah, Syekh Qurra gadah santriwati ayune luar biasa, ahli kiroah, isik deres, Pak, isik deres Quran. Asmane Nyimas Subang Larang. Wonten disebut Nyimas Subang Keranjang. Pangeran Pamanah Rasa krungu tertarik, iki sapa? Ana wong wadon perawan suarane enak, sing dibaca enak, apa ini? Setelah didekati ternyata santriwati, santriwatinya Syekh Qurra. Beliau tertarik, tertarik ingin meminang putri itu. Jadi Syekh Qurra, ibu orang itu, walaupun jenengan pangeran, karena ini muslimah. Terus pripun caranya? Wong tuane diundang nggih, putrine ditembung minta mahar lintang kerti. Nggih, lintang kerti 100, jebule tasbih. Isyarat kon mlebu Islam. Sing kedua, Nyimas Subanglarang minta, kalau saya dinikah oleh panjenengan, jadikan saya sebagai permaisuri atau garwa patni. Beliau seorang wanita yang punya wawasan ke depan. Sebab kalau saya jadi garwa patni, berarti anak-anak saya jadi putra mahkota. Nah, setelah dituruti benar menikah dengan Nyimas Subanglarang, gadah putra yang pertama Pangeran Walangsungsang alias Pangeran Cakrabuana, yang nanti ketika masuk Islam, bukan masuk Islam, Islam sejak lahir. Di Cirebon dikenal Mbah Kuwu Sangkan. Putra kedua Nyimas Rara Santang. Putra ketiga Prabu Kian Santang. Itu tiga orang lahir dari Nyimas Subanglarang. Yang terkenal garwanipun yang Prabu Siliwangi wonten tiga orang. Tapi kalau selirnya banyak. Tapi permaisuri Nyai Subanglarang. Nah, beliau sudah dari kecil memeluk Islam. Ngaos kalih Syekh Datul Kafi atau Syekh Idofi yang ada di Gunung Jati. Nah, ketika mangkat haji kepanggih kalih Sayyid Abdullah. Setelah dinikah, Nyimas Rara Santang namanya diganti Syarifah Mudaib. Dari perkawinan itu lahirlah Maulana Syarif Hidayatullah, Kanjeng Sunan Gunung Jati. Nah, di kemudian hari ternyata Syekh Syarif Hidayatullah boten menangi abahe. Setelah apa niku melahirkan, gak lama abahe meninggal. Sehingga yatim sejak kecil. Nah, ketika kemudian besar, Syekh Syarif Hidayatullah diutus oleh ibunya untuk datang ke Pulau Jawa, ke Cirebon, bantu uwakipun dakwah di Cirebon. Begitu masuk Cirebon ketemu uwake wau nggih, Pangeran Kusangkan atau Mbah Walangsungsang atau Cakrabuana, sampun gadah kraton lan padepokan namanya Kraton Pakungwati. Saat ini berarti Kraton Kasepuhan Cirebon. Dengan masjidnya namanya Cipta Rasa. Nah, Syekh Syarif Hidayatullah masuk ke sana, kemudian dipek mantu, kemudian beliau yang dijadikan sultan atau noto raja di Cirebon, berarti cucunya Prabu Siliwangi. Nah, membuat pesantren namanya Pasambangan atau Amparan Jati. Nah, nanti dari beliau melahirkan Keraton Kasepuhan, Kanoman, Kacirebonan, juga Kasultanan Banten. Kasultanan Banten kemudian dipimpin oleh putra putra beliau Maulana Hasanuddin alias Pangeran Subo Kingking dari ibu Nyai Aisyah binti Ahmad Rahmatullah. Cuma ketika melahirkan ibu wafat, akhirnya diopeni kalih Nyimas Kawunganten. Orang Banten tahunya Maulana Hasanuddin ibunya Nyimas Kawunganten. Nah, versi Maulana Habib Lutfi niku ibu angkat, ibu asuh. Nah, dari keturunan Sultan Maulana Syariatullah yang di Cirebon asmanipun Pangeran Tajul Arifin atau Pangeran Besarian, nanti melahirkan Kasepuhan Kanoman. Salah satu dzurriyahnya asmanipun Mbah Ki Muta'at. Mbah Ki Muta'at punya putra Ki Abdul Jamil. Mbah Abdul Jamil punya putra Ki Abbas bin Abdul Jamil Buntet Cirebon. Nah, Ki Muta'at punya punya Ki Abdul Jamil gadah sederek Mbah Ki Soleh Zamzami Bedong Kerep. Nah, Ki Soleh Zamzami Bedong Kerep, jadi Bedong Kerep kalih Mbah Ki Abdul Jamil kakak beradik, punya adik perempuan angsal sepupune piyambak asmane Mbah Ki Said Gedongan, gadah putra Ki Sirot, gadah putra Ki Akil, gadah putra Profesor Dr. Ki Haji Said Akil Sirot. Tuh, inilah silsilah pesantren dan alhamdulillah kita Nahdlatul Ulama berada di dalamnya. Kebetulan kiai-kiai kita, kiai-kiai NU, pendiri-pendiri NU, kiai-kiai gede NU, gadah sanad, gadah nasab muttasil bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Senajan papraupane wajahe wis ora patik bangir, wis kelangan irung kalih kelangan mripat. Ya maklum, asimilasi wis 500 tahun. Nggih, para wali songo keturunan Arab masuk ke sini kawin. Nggih, menikah wau kalih Dewi Sekardadu, ana sing menikah kalih kalih napa, Sumiati. Ana malah sing menikah kalih itu tiang-tiang Jawi, suwi-suwi kan kok generasi kedua, ketiga, keempat luntur Arab. Akhirnya keturunan wali songo dadi nggih kaya kula jenengan sami ngeten. Tapi nasabnya masih sambung ke Rasulullah Shallallahu Alaihi. Nah, sehingga jadi ini Mataram, Demak, Pajang, pondok pesantren di mana-mana. Dari ini kemudian berkembang, berkembang, berkembang di abad ke-17, 18 datanglah para habaib dari Yaman. Para habaib dari Yaman datang. Sing nopo, sing bin Yahya, sing Ba'bud, sing Al-Attas, sing Basyaibah, segala macam. Masuk Indonesia sampai tekan Purbalingga, Pekalongan, dan sebagainya. Sumerep yang mriki kaget, Pak. Wong-wong Indonesia kaget. Loh, kaya apa Indonesia? Nggih, wonge bentuke ora mirip-mirip kaya wong Arab. Nek wong Arab niku irunge alfiyul anfi, irunge kaya huruf alif, nek niki tiyang Purbalingga, tiyang Pekalongan, irunge lam alif. Sehingga nek tiyang mriko, nggih, nek kita pas umroh niku, sumerep tiyang-tiyang Mekah, perawan-perawan Mekah, gadis-gadis mriko, niku dicadari tok wis ayu, Bu. Katok mripate tok pun ayu, mripate blalak nggih. Pucuk irung niku katok bangire. Jadi dicadari ku apik, ora melorot. Keri-keri anake bawon tiru-tiru cadaran, nggih melorot wong irunge beda. Tapi ini masker beda betul betul. Nggih. Dan niku kaget, urut yang mriki, ya Allah, enggak betul-betul potongan-potongan. Nah, baru ngeten weruh bangunan cilik. Bangunannya panggung. Nek riyen daerah Pekalongan, daerah Pantura panggung. Arane langgar. Iki sami mboten? Riyen apa arane? Langgar riyen bentuke panggung nggih. Wonten kentongane kan. Sakniki tok gaya musala. Padahal mak Arab-Arabno sisan nggih. Sisan mak ganti musala niku tetep ora ana nang kitab, Pak. Ora ana usolli sunnatan tahiyatal musala, ora ana. Karena langgar niku produk Islam dosan nggih. Kearifan lokal nggih. Pintere kiai riyin. Pintere para ulama-ulama riyin nggih. Ngemong kula jenengan sing ngarane wong Jawa niku masyaallah nggih, ora Purbalingga ora Kalongan sami lah. Nggih. Niki, Bu, nggih, wong lanang-lanang iki kapake khusuk nek sing ngaji ngeten. Jajal nek bubar. Bubar gurungan dongeng kepala karo uduk karo ngerokok. Jenengan remen boten, Bu, wonten tiyang jalur rokok? Remen boten? Mboten tenang mawon, remen boten? Nek boten remen sami kaya kula. Kula niku kalau rokok sengite ora mung lho. Sampai meh bae Pak Nejak Banser gruduk pabrik rokok. Nah, cuma kula wedi cekel polisi. Akhirnya sing kula obong rokoke terus tunggal. Lho, nek kula seneng rokok ora tak obong. Tak pajang, tak bingke nang nggon lemari. Kula sengit kula obong terus tunggal. Ha niku nek seponi udut wong lanang. Maune serius kok bareng ngaji ngeten. Niku sering 10 menit dongenge rondo mesti. Kuwi ora nang masjid, ora nang ndi bae. Mesti guyon urusane rondo. Nah, kiai-kiai paham, iki nek nang masjid ora apik. Nah, tapi ra iso ngindari dongengan niku mesti guyon garger-garger. Nah, tapi kudu ana tempat kumpul. Akhirnya napa? Digawekno tempat nggih kumpul, yo nggih salat, nggih kena gerumungan, nggo guyon ora apa-apa, tapi dudu masjid, arane langgar. Oh, ngeten, Pak. Nggih. Lah nek riyen langgar kan nggih sari barang nggih. Begitu turu nang langgar kadang-kadang talen-talenan nggih. Ono sing tumpek nang ngisor katil nggih, macem-macem lah nggih. Nggih rapat, nggih sis kampling, nggih gerumungan, nggih salat, nggih ngaji komplit pun. Nah, niku langgar. Nggih. Nabi itu kali masjid, teng masjid wonten tahiyatal masjid. Dongeng bab donya mboten asal teng masjid. Lah itu udah ada, itu produk Islam Nusantara. Salat jamaah Islamnya nggih langgar Nusantarane. Lho, ngene kok angel gitu apa mboten? Islam Nusantara kathah nggih. Ayo, ku jenengan sarungan, klambine ana sing koko, ana sing batik, kopiahe ana sing kadut, ana sing kopiah ireng, abang, ijo nggih. Wong pakaian menurut Islam iku napa? Setunggal nutupi aurat, sing kedua suci, nggih napa mboten? Sing ketiga pantes ten lingkunganipun. Nah, niku pakaian Islami. Lah, nek pak tiru Kanjeng Nabi plek jubahan yo ora apa-apa, monggo, niku sunah nggih. Oh, nang kene sumuk, oh, kula ngeten sumuk. Nggih. Nah, ora apa-apa nganggo pakaian cara kene. Blangkonan kena, kopiahan kena nggih. Kopiah kadut kena nggih, kopiah sing napa niku, kostri niku nggih. Biasanya kopiah kenek nggih. Ora apa-apa wis nggih. Nah, ora apa-apa. Sing penting suci. Kedua nutupi aurat. Sing ketiga pantes. Nek sekedar suci nutupi aurat, jenengan kanggo mukena mboten pantes. Nah, kan darani Pak mayit-mayitan. Nah, tapi sholatnya tetep bahasa Arab, tetep usolli, tetep Fatihah. Senajan tersebut nyebutnya Gusti Allah, senajan ngaranane sholat sembahyang. Nggih, tetep usolli, tetep Fatihah. Lah, nek maca dari Fatihah pripun, Pak Kiai? Rabbil alamin. Ora apa-apa. Tapi karo ngaji, nggih. Ora apa-apa niku kali belajar. Lah, nek kudu bisa dhisik baru sholat, engko sholatnya umur 50 tahun ora bisa-bisa. Nggih. Sing penting tetep ngaos, nggih, tetep ngaos, diusahake nek bisa. Nggih. Lah, salate ya sak bisane tapi karo ngaji teko seketik dibenahi, nggih. Nah, niku sing saya sing nek ora gelem ngaji niku sing keliru, nggih. Bun. Niku sing disebut Islam Nusantara. Kathah contoh Islam Nusantara. Nah, contoh malih sekedap malih Ramadan. Nang jero Ramadan wonten zakat fitrah. Zakat fitrah itu ibadah nomor tradisi. Ibadah nggih. Nek damel kupat lontong opor ayam tradisi itu apa ibadah? Umpama mboten damel, bodone sah mboten? Nah, mriki sami nggih, lontong ayam nggih, kupat lontong opor ayam nggih. Tapi rasanya nek urung gawe, bodone kaya urung sah. Niku kula ya tiru-tiru. Kok pernah sore-sore asar ke urung mambu lontong ayam, kupat, aduh, iki wis mulai pak ono takbiran, bodoku urung sah. Kula ya tiru-tiru. Nggih. Padahal ngono ki tiap tahun ngomah kabeh omah mambune niku kabeh. Buka make lontong kupat opor ayam, wis. Nggih, make jam 09.00 pak takbiran dahar maneh. Nginjang sowan dengan wong sepuh, di wong tua nyuguhi niku malih. Namun Pak De, Pak niku malih muter sampai tekan sore. Sore ini penyakitnya padha kabeh mencret masal. Kapok wong kapan? Ya ora kapok-kapok. Nggih. Lah, niku Idul Fitri Islame kupat lontong opor ayam niku Nusantara. Nah, berarti Islam Nusantara. Padha-padha Idul Fitri Mesir ora ono kupat. Mboten wonten lontong ayam, gitu apa mboten? Punya tradisi berbeda-beda dalam merayakan. Tapi Idul Fitrinya, sholat Idnya ora Mesir, ora Pekalongan, ora Purbalingga, ora Mekah, podo sholat itu ya tetap waktu duha. Sholat itu rong rakaat. Ah, nang kene ono tak berkeliling. Anu, Pak Kiai, nggo sholat itu diundur bae bar dhuhur. Ya ora iso. Nggih, Pak takbir keliling ngomong Pak ora, tetap sholat itu waktu duha nggih, pun. Nah, itu Islamnya kupat lontong opor ayam Nusantaranipun. Nggih, kula tambahan wonten sawalan lope sageng. Mati mireng napa mboten? Nah, niku ki Nusantara nggih. Nah, nek zakat kita ibadah napa sanes? Ibadah nggih. Jare tetangga sebelah, ibadah niku kedah tiru plek kalih Kanjeng Nabi. Nek ora tiru arane bid'ah. Sami mboten? Arane bid'ah. Kudu tiru plek. Nggih, nek ora tiru arane bid'ah. Kita sepakat bid'ah ora apa-apa, tapi menurut wong NU bid'ah wonten kalih. Bid'ah hasanah kalih bid'ah sayyi'ah atau dola. Dolalah. Kono ora, Pak, kabeh bid'ah, kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Dadi wau jenengan maca tahlilan jare bid'ah. Maca marhabanan jare bid'ah. Dadi sarungan kopiah ngeten niki jare jurusane neraka kabeh. Kula yo heran, kok kabeh sing ora cocok karo awakmu mak neraka-neraka ni. Apa kowe ora wedi mlebu swarga dhewean? Nah, sekarang kita kaji. Apa benar bid'ah itu satu atau berapa kali? Nah, contoh kasus zakat fitrah ibadah ya. Berarti kudu tiru Kanjeng Nabi. Kembali kepada Quran hadis, pemurnian Islam. Oke. Sejauh kula ngaos, sejauh kula ngaji, niku Kanjeng Nabi nek zakat fitrah mboten ngagem beras. Nganggine kurma kalih gandum. Lah, kok nang kene beras, ayo? Sing ngangge beras wong NU tok napa semua? Sing seneng bid'ah-bid'ah ki padha beras. Sami-sami beras nggih. Lho, berarti bid'ah. Nggih mboten? Zakat fitrah ngagem beras berarti bid'ah. Nah, coba jare wong NU bid'ah hasanah. Kenapa ngagem beras ora derek Quran hadis ora? Derek sinten? Derek ulama. Sebab Quran hadis ora ono manfaate bebas nggih tanpa ilmune ulama. Wis maos Quran mau jajal, nek ora ngaji saged apa mboten? Nganggone transliterasi, ah, bubar maneh nggih. Nek ora ngaji talaki yang depan-depan nglebokno makhraj huruf mboten saged. Niku sik maos tok. Niku sik makhraje, derek tajwide gitu apa mboten? Nah, derek pengertiane. Nah, nopo produk ulama? Imam Syafi'i radhiyallahu an, madzhabul arba'ah termasuk Imam Syafi'i ningali hadis niki. Lho, Kanjeng Nabi nek zakat kita kok ngagem kurma. Kenapa? Ternyata makanan pokoknya Kanjeng Nabi kurma. Kulo tak takon, ten mriki nek nek Ramadan wonten takjil mboten, Pak? Wonten nggih? Isine apa takjil? Hah? Kolak, nggih. Bubur cadil, gorengan budin, Pak Bin. Nah, macam-macam nggih. Nah, niki umpama garwane jenengan kundur saking masjid bar salat maghrib. Ditakoni kalih jenengan, "Pak Ne, Pak E, wis buka napa dereng?" Jawabe pripun? Mesti dereng nggih, dereng lebih takjil. Kolake loro, bubur cadile telu, gorengane limo, munine dereng buka. Sebabe napa? Niki wetenge wong Jawa, nek dereng lebet sego dereng buka. Beda Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kurma setunggal mboten takjil, buka. Nah, dipahami kan para ulama. Oh iya. Lah, kurma niku makanan pokok, berarti zakat fitrah biquti baladi, dengan makanan pokok negara orang tersebut hidup, sehingga ten mriki ini beras. Lah, berarti beras itu tradisi apa sanes? Tradisi makanannya bangsa Indonesia. Zakat fitrah Islami beras niku nusantarane. Lu ngono kok angel gitu apa betul? Itu yang disebut Islam Nusantara. Contoh malah setunggal malih. Khutbah itu ibadah kalau sanes? Ibadah nih. Berarti kudu tiru Kanjeng Nabi. Kula tak takon, ten mriki khotbah wonten bahasa Indonesia ini mboten? Nek khotbah Id, Idul Fitri, Idul Adha wonten mboten? Nah, niku sing tukang bid'ah-bid'ahke. Khotbah wonten bahasa Indonesia mboten? Lah, sama takok ora, Kanjeng Nabi ono bahasa Indonesia apa ora? Lah, kok nggak bahasa Indonesia, ayo. Nah, niku berarti bid'ah hasanah. Kenapa wonten bahasa Indonesia nih? Bangsane Sumiati, Draup, Trisno ben paham bahwa sak sampune amma ba'du niku ana mauidhoh, ana tausiah, gitu apa mboten? Mengko nek yang di pasar terus sampai kesusu amin amin. Ini sik ditausiahi, di mauidhoh amin amin. Kaya wingi kilengan kula 2018 umroh kula terakhir. Kula medal saking Masjidil Haram bal tahallul, kelangan jamaah kali. Tak luru mumet nang ndi wong. Jebule nang pojokan, Pak, isik ngamini satpam tukaran. Lho, satpame mriku kan bahasa Arab nggih. Ngertine ndongake diamini bae. Lho, niki bid'ah hasanah, gitu apa mboten? Sami dengan pondok pesantren ono utawi ono iku produk bid'ah hasanah sedaya niku. Tanpa itu kita nggak paham literatur kitab kuning. Tanpa kitab kuning kita nggak paham Quran hadis, nggak paham madhab. Nah, kembali cerita wau. Ketika habaib mlebet mriki kaget, Pak. Kaget, weruh mau langgar kaget. Apa sih kayak bangunan? Eh, kok wong itu rono kabeh? Kentongan babu tong nong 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 mriku sedaya. Jebule salat maghrib, Habib mlungu. Wis melu salat, imame sapa kae? Kiai Sepuh. Kiai Sepuh zaman sementen nggih. Zaman londo, Pak, nggih. Lambune jas, jase 5 tahun pisan durung mesti ganti. Celanane ora kok, sarung ora kaya kula apik ngeten, sarunge wis ngetir niku nggih. Minyake minyak keris nggih, campur PPO. Eh, ora potongane blas, kopiahe ireng ngeten niku setengah kuning, zaman londo, Pak. Dirungokke lah Habib. Eh, bacane fasih. Bismillah seru kan maghrib ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bismillah jelas seru. Jelas berarti madhab Syafi'i. Nggih. Sampai rampung. Selesai sholat dirungokke kali Habib. Eh, lah kok maca istighfar, tasbih, tahmid ping 33. Nang ati Habib, lah kok padha kaya kitab Irsyadul Ibad. Kok padha kaya kitab Adzkar Nawawi. Kok padha kaya tradisi teng Hadramaut, teng Habaib mriku. Ila kok ditutup Allahumma anta salam wa bika salam. Rabbana bisalam wa adkhilna. Beri tasik begini kita muni pun tasik, Pak. Cuma kadang-kadang makmume sing kurang ajar, imame Allahumma anta salam, makmume Allahumma lantas jalan, kurang ajar. Habib kaget, loh, podo persis iki. Lah, wong potongane ora ono mirip-mirip Arab kok podo. Pun karang malam Jumat, wonten malam Jumat bar maca salam nggih, jamaah boten kondur. Nah, kiai ini biluk mau ila qadratin Nabi Mustafa Rasulillah kula hadratus Syekh Abdul Qadir Jilani maca Yasin tahlil. Iki sik wonten mboten? Alhamdulillah. Kaget Habib, lho kok ana tahlilan? Tenang Abdul kisah kita sik wonten. Tahlilan rampung isya, salat isya malih jamaah, rampung isya, rampung abtadiul imla bismidzatil aliyah. Loh, maca berzanji maulid sami kali mriku. Habib penasaran, jajal besok malam Setu ono apa meneh. Nah, malam Setu gari maos abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil islami. Loh, gini maca akidatul awam. Ini akidah Ahlus Sunnah iki. Nggih. Dan jajal aku malam Setu. Wah, sulam munajat, safinatus salat, safinatun najah. Nggih, malam Senene sulamut taufik. Wah, wis dirungokke kabeh. Sampai ono manakiban, ono macem-macem, nggih. Subuh-subuh ya tawwab tub alaina. Wonten boten iki? Nah, niku qasidah gadane Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad. Kul bil isyad, kul bil irsyad, wa bil ibad wal bilad. Kitab Risalatul Muawanah. Nggih, Nasaihud Diniyah. Karya Nasaihul Ibad karyanipun beliau. Kaget Habib, lho kok persis plek kaya nang kono. Iki sapa sing nggawa? Kaget Habib. Jal diselidiki. Lah, Habib itu mlebet kan pantura riyin. Kalau nggih terus sampai sing pepet Pekalongan pundi? Gunung Jati Cirebon. Keleresan dan Gunung Jati wonten keraton, sehingga datanya masih ada. Dibuka terang kali para sunat mriku. Niki Syekh Syarif Hidayatullah, Wali Songo dan sebagainya. Coba cari budi jalurnya. Syarif Hidayatullah bin Abdullah Umdatuddin bin Ali Nurul Alam bin Jamaluddin Jumadil Kubro. Sunan Ampel Ahmad Rahmatullah. bin Ibrahim As-Samarqandi bin Jamaluddin Jumadil Kubro. Nggih, sedaya sampai Jamaluddin Jumadil Kubro. Sunan Gresik Malik Maulana Ibrahim bin Barokat Zainal Abidin bin Jamaluddin Jumadil Kubro. Sedaya puncak itu Jamaluddin. Jamaluddin sinten? Dari Campang. Tulisan lengkap. Nggih, ten babat-babat itu lengkap. Cempang. Siapa? Putra siapa? Bin Ahmad Syah Jalal. Nggih, Raja Campa, Raja Ahnam, tapi kelahiran India. Ibunya Putri Nasr Abad bin Abdullah Abdul Khan dari India bin Amir Abdul Malik, aslinya Hadramaut Yaman, bin Alwi Amul Faqih. Jare Habibie, ya Allah, tekane Alwi Amul Faqih, simbahku dewe nggih. Imam Alwi Amul Faqih bin Muhammad Sahibul Mirbad. Muhammad Sahibul Mirbad gadah putra sing duwe keturunan kalih, Alwi Amul Faqih kalih Ali. Ali gadah putra Al Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Niku sing turun ke sedaya habaib, As-Saqqaf Al-Atas bin Yahya, Maulana bin Lutfi bin Yahya, sedaya keturunan Al Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Mulane jenengan nate ijazah rotib atau maca rotib, biasanya mesti wonten Faqih Muqaddam. Nah, niku kalih mbah-mbah wali lengkap berarti, bin Muhammad Sahibul Mirbad bin Ali Khalid Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa An-Naqib bin Muhammad bin Naqib bin Ali Uraidi bin Ja'far Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Husain Sibti bin Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Zahra binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini sanad dan silsilahnya ulama-ulama Jawa. Nggih. Habib kaget, oh, jebule wekku dhewe, jebule Islam Indonesia kaya ngene sing nggawa Wali Songo, Wali kok sinten, jebule keluargane nggonku dhewe. Sami kados Hadramaut Yaman. Sehingga akhirnya para habaib dugi mriki. Kalih para kiai, para ulama teng mriki sareng-sareng bareng-bareng berjuang sampai akhirnya lahirlah Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Niku asal usule ngeten, Pak. Nggih. Jadi nek Wali Songo niku Habib sing pertama, anak putune kata campur wong Jawa nggih, perkawinan asimilasi, akhirnya jadi para kiai itu bagus, nggih, Raden dan sebagainya. Kemudian sekian abad berikutnya habaib sing gawa marga dugi mriki. Ah, nek dia Wali Songo tak kenal ke arane angel lah. Syarif Hidayatullah bin Abdullah Umdatuddin margane Azomat Khan. Ah, wong Jawa ilang bar wis angel kelingane. Tapi pripun kenale? Sunan Gunung Jati, putune Prabu Siliwangi. Gampang. Lah kayak sinten? Maulana Ainul Yakin bin Maulana Ishaq, ah, kedawan angel. Raden Paku, Raden Samudra, nggih, Sunan Giri, gampang. Wong tiyang Jawa asli, Pak. Zaman sekolah timur ya kayu ya koyum temune ya kayuku ya kayumu. Nggih. Niku ilate sing ilat Jawa asli kok boro-boro Pak karo ngenalke marga, ngenalke aran ya angel kok. Wau Maulana Hasanuddin saiki nyebute riyin Pangeran Sibo Kingking. Nggih. Pangeran apa Tajul Arifin julukane Pangeran Pesarean, Pangeran Brotolelono, Pangeran Joyo Lelono alias Pangeran Trusmi alias Pangeran Wilayatullah. Ana aran Arabe, ana aran Jawane. Nah, mula kula mboten setuju niku gambar-gambar Wali Songo niku. Sing 8 nganggo sorban, sing siji blakonan, ora setuju kula, diskriminasi. Wali Songo niku sedaya sorbanan. Sedaya gamisan, sedaya blakonan. Wayahe blakonan ya blangkonan, wayahe sorbanan ya sorbanan, wayahe kopian ya kopiahan. Nah, contoh sing dianggap sorbanan Sunan Gunung Jati, jajal sampean delok menono nang Cirebon. Sing jaga makom sorbanan apa blangkonan? Nah, ten Keraton Kasepuhan Kanoman, Keraton Banten, yo nganggone blangkon sedaya, nggih mboten? Bukan berarti anti sorban, yo sorbanan yo gamisan. Suatu saat tasik rindu kalih Kanjeng Nabi, cek ingin wusul kalih Kanjeng Nabi dengan jamaahnya yang khusus mujadat, ini kagem kami, kagem sorban, yo sorban yo dengan sak Sunan Kalijaga nih. Ketika sik dakwah teko nang mriki Rembang, Dalam, Dalang yo nganggo jarik batik, bajune baju surjan, nggih blangkonan. Sok dalang mah ngono udah putih-putih mlayu kabeh wonge. Sami kali kula dalu niki, kula kopiahan, sarungan ngeten nggih. Sebab sik ngaos. Ojo kaget kalau suatu saat kepada kula teng lapangan Mataram Pekalongan ngajeng Kota Madya. Kok beda, Gus, nganggo ya beda, tasik jogging. Tasik mlayu-mlayu, masuk mlayu-mlayu sarungan ngeten kok cah sunat dudak. Nggih, dudak. Segawon namanya. Atau nggih, kula sing teng pasar ngancani bojo badhe blonjo pindang, blonjo soto kanggone ngeten amis kabeh. Nggih, ketika teng peken ya selononan, wis klambi putih, apa klambi ngono biasa, kemeja, misalnya kopian kupluk, lah ngeten. Lah mengko nang mall nang Matahari beda malih. Ngeten lari mandi bola, mosok ngeten iki. Darah di Pak main ludruk. Nah, ono tempatnya piyambak-piyambak. Nah, Wali Songo ngeten, mboten nanti sorban, yo sorbanan, yo kamisan sak Sunan Kalijogone. Nah, ketika sedang dalang dakwah dan kampung-kampung dan masyarakat gitu, memakai pakaian adat setempat. Wow, sampai masjid biar itu Al Mutakin, masjid kok arane Cipto Roso. Masjid Sunan Gunung Jati niku. Nggih pondok arane Amparan Jati, Pesambangan. Nah, Masjid Demak, Kerajaan Demak asmane kok ora Darussalam, Demak Bintoro. Mataram nggih. Nah, turun dugi meten pondok-pondok gede, Pondok Lirboyo. Jajal wong umum mboten paham. Arane Lirboyo ngopo, Pak? Wonten arane, Pak, cuma terkenalnya Pondok Pesantren Lirboyo, Pondok Pesantren Ploso, Tebu Ireng, yo arane. Tapi sing muncul itu nama daerahnya. Nah, ini satu bukti bahwa penanaman cinta tanah air, hubbul watan minal iman, sudah diawali dan dicontohkan para kiai kita. Makanya kalau pondok pesantren yang di bawah naungan Nahdlatul Ulama, orang tidak usah diragukan lagi tentang hubbul waton atau tentang cinta tanah airnya, karena sudah diawali dari dulu. Oke, sudah diawali dari dulu. Nah, yang kedua, bukti bahwa Nahdlatul Ulama berperan penuh dalam pendirian bangsa ini, lagu yang kita baca tiap kali ada acara, Ya Lal Waton. Lagu Ya Lal Waton itu disusun oleh Mbah Ki Wahab Hasbullah tahun 1934. Indonesia menonton apa dereng? Dereng ya? Belum ada Indonesia kan? 1934 Mbah Wahab sudah mengatakan Indonesia biladi anta unwanul fakhama. Indonesia biladi, Indonesia negaraku. Belum ada negara yang bernama Indonesia. Salah satu bukti apa ini? Komitmen dan bukti bahwa Nahdlatul Ulama salah satu yang mempunyai peran besar dalam berdirinya Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nah, itu Indonesia biladi 1934 dulu ono negara Indonesia, Pak. Itu bukti. Nah, kebetulan lagu Ya Lal Waton saya punya kenangan itu dulu tahun 2013. Kulo derek diklat Ansor tingkat nasional namanya PKN 2013 ten Ciwidey, Bandung. Kebetulan saya satu kelas sama Gus Yakut yang sekarang jadi menang atau ketum. Oke, kali Gus Faris dan sebagainya. Di saat itu Ya Lal Waton keluar. Ketua umumnya Pak Nusron Wahid, oke, Kang Nusron matur kepada kita, saya dapat amanat dari Mbah Maimun Zubair, kata Kang Nusron. Ini disuruh disosialisasikan. Ngendika Mbah Mun, riyen Ya Lal Waton luar biasa. Sekarang kok hilang? Nah, ini Ansor punya tugas nanti kalau pulang ke daerah untuk mensosialisasikan Ya Lal Waton. Nah, ini pun 2013. Sehingga kita jadi duta Ya Lal Waton di daerah masing-masing dan menjadi Mares Ansor kedua saat itu. Saat ini alhamdulillah sampai TPQ sampai madrasah sedoyo apal kabeh. Nah, itu bukti bahwa Nahdlatul Ulama punya peran besar, bahwa kiai-kiai kita sudah menggambarkan negara yang bernama Republik Indonesia. Oke, yang terakhir, saya dekat dengan BNPT, yang biasa ngurusi teroris. Beliau cerita, alhamdulillah Gus, lebih dari 20 ribu pesantren yang dikelola atau di bawah naungan Jamiah Nahdlatul Ulama, satu pun santri maupun alumninya tidak ada yang terpapar radikalisme. Yang menjadi yang pelaku radikalisme dan terorisme semua minhum, bukan dari kita. Nek ngaji ini kali NU jelas, gitu, Bapak. Yang kedua, di lingkungan Nahdlatul Ulama pati-pati disebut kiai. Ustadz lah coba kiai gitu. Minimal ustadz. Niku disebut ustadz pasti minimal alumni madrasah gitu. Kalau toh mboten pesantren, minimal madrasah yang kurikulumnya sama dengan pesantren, mau bedanya kayak mondok itu ngalong. Nggih. Bukan produk audisi. Yo niki ana lawak ora pati payu wis mulai bleret, penyanyi wis mulai bleret, artis mulai kehilangan panggung, melu audisi, Pak. Audisi dakwah pil dacil. Nggih. Dakwah-dakwah niku nggih begitu melu niku wah laris kemana-mana, diundang-undang. Alumni pundi? Alumni pil dacil. Nah, berarti ngeten, nggih, berarti ngeten. Misalnya kula niki ceramah kaya wau niki, terus jenengan derek kula. Besok nang akhirat, nggih. Besok nang akhirat ketika jenengan derek kula, kula matur, kula sumber kula ngaos ngeten niki, ngaji niki guru-guru kula. Maulana Habib Lutfi, para yai Kaliwungu nggih. Dan sebagainya, kiai-kiai kula. Sumbere saking para kiai. Lah nek wau dadi niki mergo audisi pripun? Lah kula dadi kiai saya pun audisi, ikut audisi pildacil. Terus sing audisi sinten? Saiful Jamil. Sing audisi artis malih. Nggih apa mboten? Lah terus pripun iki pertanggungjawaban jenengan kira-kira derek nggih? Lah piyambake modale dadi kiai pripun? Ngapalke hadis nang kalender, Pak. Kalau kalender isine 6, berarti cuma hadis 6 tok. Kalih buku-buku terjemahan. Nggih napa mboten? Lah nek para kiai tetek itu mboten ngeten, ngajine Quran ya duwe guru. Tafsire ya duwe guru. Semua duwe guru kabeh. Nahwune, sorofe kabeh. Nah, pati-pati pun gawe pesantren ngeten berarti sudah lulus dan direstui oleh kiai sebelumnya. Nggih. Kula contoh iki kula, nggih kula pribadi umpamane. Nah, kula duwe guru. Nggih, jenengan derek kula, kula besok nang kono tak derek kene guru kula. Oh, sampean ngene aku ngapain? Nggih. Lah kula njaluk pertanggungjawaban guru kula. Guru kula Mbah Kiai Imron Kaliwungu, Ki Humaidul Imron, Pondok Pesantren Apik Kauman Kaliwungu. Nggih, Ki Solahuddin, Mbah Ki Dimyati dan sebagainya. Nah, beliau-beliau kelas di kula. Oh iya bener ki alumni menika. Saking pundi jenengan? Saking Mbah Mahrus Leboyo. Mbah Mahrus saking Mbah Karim. Mbah Karim saking Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Umpama kula mondok teng Sarang saking Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun saking sinten? Ya alumni Lirboyo juga, saking Mbah Mahrus, Mbah Marzuki, saking Mbah Karim. Nggih, saking Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Umpama mondok teng Cirebon saking sinten? Kiai Fuad Hasyim, Allah yarham. Saking Mbah Abdullah Abbas, saking Mbah Abbas Buntet, Mbah Abbas saking sinten? Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Ten pundi-pundi tembuse padha, Pak. Nah, mula besok wong Indonesia sing paling berat hisabe, sing paling abot hisabe Mbah Hasyim. Nah, sebab pengikutnya saiki mawon hampir 100 juta. Niku derek dihitung sing wis meninggal. Nggih, kabeh gondelan Mbah Hasyim. Pondok Lirboyo mawon sakniki hampir 40 ribu. Satu pondok lho niku. Lho wong NU kabeh. Kabeh gondelan Mbah Hasyim. Mbah Hasyim paling berat pakai hisabe. Tetapi wong kiai NU, niku gak ada guru yang boten berat. Mbah Hasyim ki matur sing kula wulangke akhirnya dadi NU, dadi pondok ribuan santri di mana-mana. Kula nggih derek kiai malaikat. Sapa kiai ibu? Kiai Hasyim? Kiai kula Mbah Holil Bangkalan, Ki Soleh Darat Semarang. Gitu apa mboten? Nggih, sing masyhur iku guru beliau Syekh Mahfud Termas nalika ten Mekah. Syekh Mahfud saking sinten? Sayyid Abu Bakar Satok sing nyusun kitab I'anatul Thalibin. Sayyid Abu Bakar Satok saking sinten? Sayyid Ahmad bin Zaid Dahlan sing nyusun kitab Dahlan Alfiyah, sing nyusun kitab Durarus Saniyah fi Raddi alal Wahabiyah, sing nyusun kitab Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan saking sinten? Saking gurune Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, saking Ibrahim Al-Baijuri sing nyusun kitab Bajuri Saripun Fathul Qorib, saking Imam Sa'ad Sanusi sing nyusun Aqidah As-Sanusiyah, saking guru-guru terus sampai dugi Imam Ghazali sing nyusun kitab Ihya Ulumuddin, kitab Minhajul Abidin, dan lain sebagainya. Imam Bukhari, Imam Ghazali saking sinten? Saking Imamul Haramain sampai tekan Imam Abu Hasan Al As'ari sing nyusun Aqaid Khamsin, sifat wajib, sifat muhal, nggih, mustahil bagi Allah dan sebagainya. Imam As'ari, saking Imam Abu Zakaria As-Saji, saking Imam Rabi Al-Muradi, saking Ibrahim Al-Uzani, saking Imam Muhammad bin Idris bin Uthman bin Abbas bin Syafiq bin Sa'id bin Abi Yazid bin Hashim bin Muttalib bin Abdul Manaf. Sinten? Imam Syafi'i radhiyallahu. Wa amma ummuhu fahiya Syarifah Fatimah binti Abdullah Al-Mahdi bin Hasan bin Mutanna bin Hasan Sitti bin Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Zahra binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i saking gurunipun Imam Maliki, Maliki saking Imam Nafi, saking Abdullah bin Umar, saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ilmune para kiai NU. Bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Silahkan jenengan badhe ngaos ten pesantren budi mawon, insya Allah kalau di bawah naungan Nahdlatul Ulama punya sanad muttasil bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nek pun ngenten wis cekeli sing kadang aja lingak-linguk. Pak wis DIT, Pak Welas nggih. Nah, wis derek ngaji ten MSI NU, MI NU, TK NU, nggih, pondok pesantrene NU. Nek pingin anakmu, keturunanmu selamat dunya akhirat, ilmu wonten sanadipun. Sing terakhir sebagai penutup, minimal yuhsyarul mar'u ma'aman ahab, wong bakal dikumpulke bareng wong sing dipun tresnani. Wonten cerita tentang kitab Tafrihul Khatir fi Manaqib Syekh Abdul Qadir, nggih. Wonten keterangan ngeten. Ana bocah preman terus tobat, derek Syekh Abdul Qadir Jilani. Sik sedang-sedang derek umpamane banter. Isik sedang-sedang derek gagah-gagah, derek sempat ngaos. Sik dios karo Kanjeng Syekh. Sik kuwi sik ojo sing abot-abot. Wis pokoke demen dirin. Ayo main melu rono, main rono. Sik ngopi ngene macam-macam. Derek sempat belajar. Eh, kesusu meninggal. Bareng mati, bareng wafat, ditakoni malaikat, man rabbuka wa man nabiyuka. Nggih, iki bocah bloko. Man rabbuka? Syekh Abdul Qadir. Wa man nabiyuka? Syekh Abdul Qadir. Wa ma dinuka? Syekh Abdul Qadir. Wa Syekh Abdul Qadir. Sing bingung malaikat. Lho, malaikat iku lempengan mawon. Nggih. Sebab malaikat dereng nate mondok ten Miftahul Ulum. Nggih. Lho, konon katanya dia Imam Sibawayh tapi ditakoni man rabbuka man nabiyuka, jengkel Imam Sibawayh. Jajal tak jawabnya, man huruf apa? Ora ngerti malaikat. Durung tau ngaji Amriti. Momen Amriti jurumiyah bedereng. Konon katanya Mbah Bisri, Allah yarham, ya. Simbah Gus Yahya, Ketua Umum PBNU, ya, Mbah Bisri, konon katanya, konon nanti mireng, ditakoni malaikat man rabbuka, lho kok ngerti, Gus? Saking pundi? Terus wonten kiai sing sumerep beliau di alam kubur nggih, mimpi ketepanggih, takoni, wah, aku jengkel karo malaikat. Jengkel pripun, Kiai? Ditakoni man rabbuka man nabiyuka, tak jawab pertanyaan TK. Wah, aku kiai kok. Aku kiai pengurus PB, ben-bengi ngaji rono-rono, ngaji tafsir, nerangno tauhid ngono. Lho, kok ditakoni kok man rabbuka man nabiyuka? Ini pertanyaan TK. Ngenyek. Lah niku. Lah niku sami malaikat kau bingung. Man rabbuka? Syekh Abdul Qadir, wa man nabiyuka? Syekh Abdul Qadir. Wah, malaikatnya komplain karo Gusti Allah. Iki piye, ya Allah? Gusti Allah. Oh, sapa kae? Raub. Dalam sapa? Banser kono, Banser Rembang. Ya kayak mau preman, ora tau ngaji, ora tau apa, tapi alhamdulillah taubat derek Syekh Abdul Qadir. Isik seneng-senengnya, isik nembe dilelokno karo Kanjeng Syekh, dereng-dereng mulai diajari ngaji dan sebagainya, kesusu wafat. Oh, ngono to, nggih. Terus maksudnya pripun? Maksudnya man rabbuka Syekh Abdul Qadir, man rabbuka pangeranmu sapa? Pangeranku masa bodho derek Syekh Abdul Qadir. Berarti Gusti Allah. Nabi derek Syekh Abdul Qadir berarti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma dinuka? Agamamu apa? Wis derek agama Syekh Abdul Qadir berarti Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah, lambange NU. Nggih lho mboten? Kanjeng saya nek yatine urip mesti NU, nggih. Buktine tiyang NU sing manaqiban ten pundi-pundi kok, nggih mboten? Nah niki. Nah niki berarti yuhsyarul mar'u ma'aman ahab. Nggih niki sing diarani taklid cara santri ngaji niku nggih. Kangge wong awam dan kitab Tanwirul Qulub. Masalah tauhid sing penting ya'taqiduna, i'tiqad bi annallaha mausufun bi kullil kamal. Gusti Allah duwe sifat sedaya sing serba sempurna. Wa munazzahun an kulli nuqsan. Gusti Allah duwe sifat sing serba kurang. Dene iklale piye? Yo ngaji. Nah, wong sepuh ora sifat wis ngeten mawon. Gusti Allah serba sempurna kabeh, ora ono kurange. Cekap kangge wong awam. Iku sing diarani taklid. Nah, nek wonten kesempatan yo ngaos nggih. Sifat napa niku, sifat wajib niku napa? Kok iso diarani wajib? Sing wajib ki sinten? Ayo, sing wajib ki sinten? Wajib ana niku, wajib napa, sifat wajib itu berarti wajib onone, mustahil ora onone. Niku akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ngeten ingkang saged kula sampaikan, mugi manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah bi niyatil qabul wal wusul wa husuli tamami kulli su'lin wa ma'mul wa salahi sya'ni dhahir wa batin bid dini wa dunya wal akhirah, dafi'atan li kulli syarr, jalibatan li kulli khairin lana wa li ahbabina wa li auladina wa li masyayina, wa ala niyatin Allah yunawwiru qulubana wa qawalibana ma'at tuqa wal huda wal afaf wal maut ala dinil islami wal iman bila mihnatin wa nabihan bihaqqi sayyidi wa nabi adnan ala hadhihi niyah wa ala quniyatin salihah wa ala ma nawahu salafun salihun wa ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa taqabbal ya karim, wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.